Pratantama sureng wadya unggul yuta Dasyaka Pratantama unggul yuta Syaka unggul yuta brungkat gembok belahan jane praja Syaka unggul yuta Syaka Pratantama sureng wadya unggul yuta Syaka Pratantama sureng wadya unggul yuta Syaka Pratantama sureng wadya unggul yuta luwaksa adita kita adya
Lanjut. Iki urung maksane. Kanggo kalau tebo iku minang naum. Iki wong kene iki murah nang nanggap soret. Penanggap dina oleh rong dina. Lah iki kok nek amplop ora tambah ya. Ning niki kon saken. Kon saken iki. Ayo bali. Ini gak apa ini? Mana nang di?
Ayo, ayo Lik. Tukang son, selatan ya selatan. Jadi SSSSJ. Sore subuh selamanya. Konco, jaluk Cewek. Ora kok kipot. Tanggalane ngepres ora kok. Suwun Mas, seksat. Ora. Meneng game ya. Sangune engko sangune. Menang kok dhewe. Kene wis ana lodok. Terus ya aku sik ndongake ki ndelok sawirane pira kok. Wes kecapu ngatem lho. Sik ora pucungan. Apa tak buka? Iki sing viral kok sajam iki. Sajame medeni. Iki cocok-cocok. Heeh, anggere metu sajame wong-wong meteng. Niku lho sing spiral. Pripun ngatur sapa niki? Gus. Sedak, lanjut sedak. Biasane iki gawe terus iki ana kabar. Iki wis padha wae iki malah getak suwe. Nggih. Sedina sewengi yo getak nek kowe. Nggih. Gus, Apa meneh ning mati nggih pripun? kowe ngerti apa ora iki acarane apa? Tasakuran. Tasakuran. Nggih. Apa? Dalam nganu acara peresmian mushola. Luar biasa, Bing. Masyarakat kene direwangi kepikiranane musholane berdiri. Nggih, muga-muga iki mushola dadi mushola sing bermanfaat. Ya. Tekse masyarakat kene sing biasane nek ana Allahu Akbar Allah bali nyauri kosik njur. Iki musholane anyar. Ayo mangkat. Nggih. Kudune kuwi iso ngandani ya iso nglakoni. Nggih. Aku Kowe wis iso nglakoni apa durung? nggih dereng. Aku ngandani wong kene. Nggih setidaknya ki ngandani. Biarpun saya jelek tapi orang lain tetap beriman ya. Kalau ini ahli swarga. Iki gek Surya iki wis apik kaya ngene. Surya, engko nek ana Jisamsu. Mentok-mentoke tenar. Apa meneh nek ana Soekarno Hatta merdeka masyarakat ini. Aku njur terus dodro iki. Iki ngarep-arep Soekarno Hatta, pati murawe umpetan kok. Ora, Gus. Iki ngene. Nggih. Tegese masyarakat kene iki iso nggo contoh. Nggih. Tegese iki bangun mushola sing megah. Nanging dimeriahke karo kesenian. Tegese iki seni karo agamake bersatu. Nggih. Ora njur pikirane anggere ana wong kesenian pentas, wah iki haram. Wah, Boten. Niku tontonan ku kedah dados tuntunan. Nah, Kawat dhewe kan biyen ceritane jaman semono nyebarai Islam nang tanah Jawa ki nggawa budaya ya kuwi wayang. ya. Aku biyen gek mondok nang kono. Mondok nang ndi? Mondok nang ndi? Nang kono apa kok ya? Ngendi? Bandungan. Nah, iki kancaku iki. Kanca mondok. Ora, wingi bareng. Bareng apa? Jiko KTP. Kenane ben kepenak aman nang ditake ditik kurang ya, Mas. Nah, oke, makasih. Nah, anggere sama ngono-ngono kae tak tekan sama. Iki selek sik. Satu dan telu. Anong di? Urung. Iki kan mertandake adil iki kon ngibur masyarakat kene. Mau wis saka apa penampil pertama ngasih ketelu mau wis meriah banget. Meriah. Kula kok nggih nonton. Nonton. Wah, ana barongse barang. Kok barong sing nomor piro? Bawa jebule kula tunggu.
Sing kok barongsih iki kowe mergo turu wae ket mau. Kula tenang kok teng mriki santai. Kok iso santai. Oh, biasa kula dikiwan-kiwanke kok. Niki kan nggih. Niki ngiras peresmian nggih kali mengucapkan selamat hari raya Idul Adha. Pun sami kurban apa dereng? Pun. Nah, jadi tak takon, ngopo nek kurban kok wedhus kudu lanang? Apa, Gus? Yo nek kowe pancen wajibe lanang. Ayo pancen nek lanang ki berkorban. Anek wedok ki aja meneh berkorban kalah kewe gemang kok. Kan simbole pun enten. Iya, kowe janjane kuwi ngomongke bener apa curhat? Kalau mau ngerti. Tenang. Kita sebagai laki-laki sama Mas. Emang simbole wis ana, parame ki ngapa gambare wong lanang? Ngopo? Gambare wong lanang ya mumet. Mumet mikir apa? Harus mikir buta tekan omah sentak bojone. Kurang nganggur. Apa june mau omongmu lho, aku nang kene golek cewek ngono. Aja ngono. Ngopo? Mertuane melu. Ning tenang aku. Ngopo? Ayo kuwi mau nang omah wis dikiwan-kiwanke. Dadi pokoke monggo kersa. Gus, Nggih. iki dibungkel semene sih. Lah dereng urip kok dibungkel. Tegese iki semene sih, anggone kowe digojekkan. Nggih. Lah niki mesake nek kesuwen. Ngopo? Apa duwite malah pacaran ya? Ora sopan. Lancang. Sopo ki sopo? Sopo ora patek ketok. Si aku. Kaya Sineni kakang niki kok. Si aku. bolo-bolo kaloran kene. Oh, Ora mansureng. Ora mbing pacaran. Nek ngasih kowe meteng. Aku berkok meteng ngopo? Aku lho nek pacaran kok badine niku. Aja kaya ngono. Kene jek oke cah cilik-cilik. Gawe tuntunan sing apik. Tak tuntun-tuntun insyaallah mboten mlebu jurang neraka. Kuncine berbakti kepada orang tua, jangan tinggalkan sholat. Nah, ini senajan pun biarpun saya kerap meninggalkan. Gus, Guyu kok ngentut lek. ayo guyu kowe iki. Kayak anggur boloke ngono ku. Nek lu adol nyawar apa nang dijan? Apa? Ciu. Oke tak bungake. 20.000 rong bungono. Ono budgete bareng iki. Nek 20.000 tak dongake. Mugi-mugi ke mawon warga masyarakat mriki dipun paringi bagas waras, sehat, yo rezekine barokah, duwe putra putri ingkang salehah. Semono sik om gek 20.000. Aku aja ono regane piye? Nduk kiai wis ndonga kok duit apa meneh kene. Akan mangan opo? Mangan donga. Gus, iki semene sik. Jarane iki rung ditokke. Rung dilatih. Oke, kula latih. Ya. Kula latih main film. Aku dhisik. Aku sik.
apa? Mboten nyandak Kanjeng. Mulane tak kon mundur. Iya Kanjeng. Piye, Pak? Ono apa? Ono apa? Ono apa kok? Waduh ki Kanjeng. Kena mati ono sing rada padang kok. Ora gatekke karo bendarane. Sing nyusu Kanjeng. Pripun Kanjeng? Kula nolak Kanjeng. Nolak. Mau ra ya wis ngombe. Kanjeng pun lari-lari. Kula nggih. Kok lari-lari. Mlayu-mlayu. Lari nggih mlayu. Nggih muncat-muncat. Waalaikumsalam. Kan dulu. Oh, jalan. Oh, nak banyak jalan. Kayak beli kocok. Bos. Hei. Ki sapa? Hei. Iki sarunge mesti lek tuku nang geronan. Iso sarunge bolong kabeh. Hei, Mbah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Wes. Wes ana ndi? Macak kiai. Wes ana ndi? Aku bali ngopo? Aku wis macak ape-ape ngono tekan bali. Gus, bojone Mas macak ustaz ngono kuwi. Mbok ana sing ngulungi apa? Oh, diretes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapa lek selak pipis? Anak itu. Allah. Iki dadi apa? Kiai. Oke, gelare wis akeh. Iki apa? Tungkat saka Mekah. Iki digawe saka kayu sing anane urip ning nang Mekah. Kayu apa? Jenengane Kalajana. Modal kang ngene sugih dapat. Ah. Jangan. Cicine. Kemi. Gak ketok meneh Iki. Lah bagi-bagi awas yo tekan rumah. Hei. Hei. Iki tukang iso yo gak nyiapke sing abang-abang. Gak. Api aneh. Kene kudu danyang yo. Rokok kok gudang garam abang. Aku iki biasane apa? Ndi gorene? Oh ya. Biasane yo apa rokok wae tegesan nang masjid kuwi yo. Ya kan tegese aku li ajek sapa masjid. Tok sapa masjid? Yo salat lima waktu. Mboten. Apa? Nganu ngrupi sandal niku. Nggih.
Nggih, matur nuwun tukang son. Tak dongak-dongake laris sone. Teko. Ning nek mesake nek dadi bojone tukang son. Apa? Pembedina ning tes 1 2 3. Tes masih meteng ijeh dites. Kuwi tegese iki jajal sone. Lah iya maksudnya bojone meteng ijeh ngetes. Ayo iki dadi tukang son kok. Lah iya. Anane jek lebokake tokake. Kasih metu banyune. Apa? Jek tukang son lho. Terus dongake sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wala haula wala quwata illa billah. Amma ba'du. Dumateng para sesepuh pinis. Perjurit pekok malah ngono iso njundil dumeh pacare nang kene njundil mau macam-macam tak kirim ke nang Iran gak dibom Terus ke tekan apa wae sepuh. dumateng para sesepuh bini sepuh wonten ing dusun Bonsomo ingkang kawula hormati. Dumateng para wiranem ingkang tansah kula tresnani boten katalupet. Dumateng para pangembat-pangemboting praja wonten ing tlatah desa melu kelurahan ngendi lek? Kuaraan. Kowe wong endi tek-tek saka kalurahan? Dumeh pacare wong kalurahan ingkang tansah kawula beteni. Mboten kesupen dumateng para kiai, para habaib, para ustaz ingkang ninten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyu ning ilahi. Acara kok malah. Wonten ing dalu menika. Acara yo menapa? Monggo kita sami-sami njaga puja puji sing mboten dipuja, mboten usah dipuji. Amarga mbok puji nembe teng griya. Mbok puji nika putrane kalih. Niki mangke dibuka wonten ulane. Iki kok ini macam kali kok. Terbuka. Kok dadi opo? Kok iso dibuka betulane? Obat gatel. Nggih, ndongake mawon. Muga-muga masyarakat mriki menapa kemawon pedamalipun dipun paringi lancar. Sing tani nggih mayal letanen, sing bakul nggih laris le bebakulan. Putra-putrine dadi putra-putri sing saleh-salehah iso migunani membanggakan orang tua. Amin. Dumateng bapak-bapak kula aturi sabar anggenipun ngomong bojone. Dumateng ibu-ibu ampun galak-galak nggih Bu. Dumateng adik-adik ampun wani kali sing tuwa. Dumateng mbak-mbak perawan ingkang dereng kagungan garwa kula siang. Aku tak ngrungokke pakem kabeh iki. Maksude siap nek on pas nikahan kok njur ngundang wak dhewe lak iya. Utek. Tekan kok. Iki aku dadi bundaramu. Nggih, ndara. Kos isi mikate. Nggih, Mak. Pripun? Kowe dadi opo jeneng? Mentaun. Ah sing tulung-tulung sapa? Sapa sing tulung-tulung?
Ayo kowe iku. Sapa? Ya si belum. Aku. Iya. Oh sik sedih nek tulung-tulung. Apa? Copot sih. Gak terima kasih ngasih tiba. Mik. Awas kulo ilang meneh, kowe mbeng ngemeh kowe kulo ilang. Kulo yo apa? Ah iki apa? Bengos? Bengos e mau di. Ora bisa. Heeh. Bengosnya? Sik, baleni sik, baleni. Mau piye? Ya, heeh. Lah Bikin di. Niki. Ayo jiko sik iki. HP gose? Rotor ini. Bengos iki digemno tangan kene yo. Sing jenengan kok lancang. Ngopo? Wis ngerti kok ora ngomong. Aduh kanjeng. Ono apa? Wah, kula rak ngrumpet. Kowe ngarit. Wonten teng mriku niku. Terus piye? Terus piye? Kepiye? Iki Mas, wonten pawongan kali. Ono wong loro. Nggih. Ngopo wong? Ngopo wong? Bakul sobi. Ayo luwih banget wong. Hah? Terus kepiye? Terus wonten tiyang kali. Ono wong loro. Tangut kali kula. Takon karo kowe piye? Peragake mboten. Yo piye? Wih, cak bagus. Ora percaya. Jenengan mboten percaya kula bagus? Kula mawon mboten percaya. Ece itu. Iya. Apa bener kowe abdine Rio Penangsa? Terus kula rak nggih. Banjur kados pundi? Tidak wong loro aku wis ngene. Oh iya ya. Kowe kaya tak amat-amati nggawa gaman. Kula nyawuri. Nggih Kanjeng, menika asmanipun Sogo Otong. Terus piye? Manuk. Kongkong ngene iki nek sura tak warangi. Apane? Manuke, Pak kowe iki manuk kok. manuk Iya. gagak. Manuk gagak dawa buntute. Kucak rawa. Lah mbiyen wong saiki kok. Terus piye? Gamane rak di apik. Terus disawang-sawang terus rene. Pak nene, kok nene. Niki nek peragaan nang wong loro niki. Wong kan kula pemeran utama. Jenengan iki dadi kula. Aku bener aku kok kon meragak. Ece. Ora. Ben ketok merakyat. Dadi nek Terus piye? apa sing dirasake masyarakat kecil ke ikut merasakan Dhuwur yo kudu ngrasake. kok ngopo rekasane wong cilik ngono ana jasa. Ya ora saiki. Nggih. Niki tulisan mawon wong salat tuh. Malah sik jere. Terus kuping kula. Nggih. Kupingmu. Loro. Kaya ora nawala. Nggih nek biasane enten. Nek niki ngapunten. Ya ana. Oh nggih enten. Bener nawala. Nggih. Ya kowe iki ngaleh. Biasane kerdus. Kok nesu. Tenang wae ning Apa? aku ora iso gagar otak. Apa? Aku ora ndek utek. Wis bali tuna. Wes saweran tuwa. Ora tak wehi rokok. Kok ana tulisane apa? Belum nulis. Asal biasane ana tulisane. Iya.
Iki akan bang, ala-ala iku. Ayo nek bener iki ngopo? Ya. Aku bingung arah itu. Saya tahu sholat. Aku kurangnya kamu. Ayo foto berarti kan aku. Ayo foto. Saya tahu sholat. Iya ini. Ini dari siapa? Tembokmu. Saya ngomong karo kene. Anek ora kacani kene lho, Pak. Arape punang kimpoko bekti sun katur mredika yo kang mas riyo panangsa ing Jepang panulan praja kang prawira didaya asar satriya pinunjul sinuyut tanbraka wulo kabeh wae para sore layang pangalembur saka ati wijaya ning iki sono tajut kula padha rungokno sore mung sedhithik cacatira
父子